Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Nggih, ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi rairan Jam Tangan Wanita kaserat dening Warisman kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 7 Maret 2026. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Ardian liti mejane Pak Samsul. Milah-milah endi layang penting sing kudu enggal ditapak astani. Undangan sing kudu dirawuhi lan liya-liyane. Minangka sekretaris direktur utama, Ardian kudu ngerti karo jadwal kegiatane bose. Sarta cukat nyapake piranti sing arep dibutuhake. Lho, apa iki? Wo, jebul Jam Tangan Wanita. Sajake Pak Samsul lali ngasta. Ya wis, mengko tak lampirake. Grenenge Ardian. Kebeneran pancen dalane mulih Ardian liwati daleme Pak Samsul. Ardian ngukup arloji sing isih ana njero kotak cilik kuwi. Dheweke bali lungguh korsine dhewe. Ing cedhak lawang ruangane direktur utama. Pak Samsul lenggah pitakone Pramono, kepala bagian keuangan, sing tanpa uluk salam terus wae mlebu ruangane Ardian. Pak Samsul tindak wiwit wingi, embuh menyang endi? Ora ngasta mobil perusahaan. Mas Kuri ditakoni ya ora ngerti tindake Pak Samsul menyang endi. Wangsulane Ardian karo nguripake komputer. Mas Kuri mono sopir pribadine Pak Samsul. Pak Samsul saiki kok ngowah-ngowahi adat. Grenenge Pramono. Banjur bali menyang ruangan bagian keuangan. Ardian ngrasakake dadi sekretaris pribadine direktur utama mono ana senenge ya ana susahe. Senenge bisa cedhak karo pimpinan, diwedeni kanca kancane sak perusahaan, bisa kudung lulang macan. Ardian asring dijak menyang endi-endi. Yen Pak Samsul mlebu rumah makan, Ardian katut, nadyan oleh lungguh ing meja kang beda. Ardian lungguh karo Mas Kuri. Yen Pak Samsul lagi seneng atine, Ardian kadang diwenehi bebungah. Susahe kudu tansah siap sak wayah-wayah. Jam kerjane luwih suwe tinimbang karyawan liyane. Merga yen Pak Samsul durung kondur, Ardian ora kena mulih. Keri-keri iki Ardian ngrasakake tangkepe bose beda karo padatan. Saiki kerep lunga ijen, ora ngajak Ardian lan sopir. Jadwale ora cetha. Ardian ora ngerti menyang endi tindake Pak Samsul lan kapan baline. Mulih kerja, Ardian sida menggok daleme Pak Samsul. Sak perlu ngampirake Jam Tangan Wanita mau. Wo,
Dek Ardian toh? Bu Samsul mbukakake lawang. Bu, menika ketingalipun Bapak kesupen. Jam tanganipun kenton wonten meja. Kandhane Ardian lugu. Lah Bapak menyang endi? Kula mboten ngertos. Tindakipun mboten ngagem mobil perusahaan, mboten ngajak sopir. Ya wis, matur nuwun ya, Dek. Ardian terus pamitan. Nanging sakjroning numpak motor ana rasa ora kepenak. Adat saben anggone ngampirake barang atas dawe Pak Samsul. Nanging sore iki merga inisiatife dhewe. Kok mau Bu Samsul mung meneng ora takon apa-apa bab jam kuwi. Ah, sakerepe kono. Tinimbang ilang malah aku sing didakwa nyolong. Merga sing dipalilai mlebu ruangane Pak Samsul mung aku lan Sutirman bagian kebersihan. Drenenge Ardian. Tekan ngomah rasa ora kepenak kuwi ora ilang. Dina candake mlebu kantor uga isih kebandulan rasa ora kepenak. Kamangka yen dinalar inisiatife ngampirake barang mewah sing keri ana kantor mono ora ana lupute. Sapa ngerti Pak Samsul tuku arloji kuwi kanggo Bu Samsul. Nanging lali durung diwenehake merga kaselak tindakan. Rong dina candake Pak Samsul mlebu kantor. Nanging pasuryane ora sumringah. Ngawe Ardian supaya mlebu ruangane. Wingi di Ardian ngeterake jam tangan sing ana meja. Pandangune. Inggih Pak, ingkang nampi Ibu. Sok meneh ki takon dhisik, rak bisa WA aku. Ucape Pak Samsul ngemu srengen. Ardian dingkluk. Ya wis, barang wis kebacut. Nanging sok-sok meneh aja dibaleni. Wis kono. Ardian klithih-klithih bali menyang mejane. Kok Pak Samsul malah maido aku? Adat saben aku didhawuhi ngampirake barang. Lah bareng saka karepku dhewe kok diluputake? Batine. Ardian malih ora jenak. Saploke nyrengani dheweke mau. Saiki Pak Samsul luwih akeh meneng. Nalika Ardian mlebu meneh menyang ruangane. Karo nggawa berkas-berkas sing perlu ditapak astani. Tangkepe Pak Samsul beda. Katon yen isih nyimpen duka. Dina candake swasana isih kaku. Ardian dadi ora kerasan suwe-suwe lungguh ana ing kantor. Nalika jam ngasuk awan, Ardian jajan menyang kantin. Sengaja dheweke suwe ana ing kantin kono. Seminggu sakwise kedadian kuwi, Ardian ditimbali ngadep kepala bagian sumber daya manusia. Rumpaka ngulungake layang amplopan. Loh, aku dipindah dadi kepala bagian gudang. Ardian kaget sakwise maca surasane layang. Nanging rak kepala bagian. Jabatane mundhak. Sing ganteni kowe dadi sekretarisnya Pak Samsul, si Kuntari, dene Santoso, kepala bagian gudang sadurunge kowe. Wiwit dina iki pensiun. Kandhane Rumpaka.
Ardian gegancangan bali menyang ruangane, ngringkesi barang-barang pribadine sing arep digawa pindah menyang ruangane sing anyar. Becike, saiki aku ndak menyang gudang, ngungak swasana, batine Ardian. Sesuke Ardian wis resmi dadi kepala bagian gudang. Ora nganggo upacara mligi, anggone serah-serahan tanggung jawab, mung disekseni rumpaka. Dadi kepala bagian gudang, jam kerjane cetha. Budal muliye bisa dipesthekake. Nanging yen dideleng saka kesejahteraane, dadi sekretaris direktur utama luwih makmur, renes, asring entuk peparing materi saka Pak Samsul. Aku dibuang mung margo ngampirake jam tangan wanita sing regane larang. Ya wis, ora dadi apa. Aku tetep arep nyambut gawe kanthi tenanan, batine Ardian. Ardian tetep ora ngerti apa keluputane dene Pak Samsul dadi ora seneng marang dheweke. 6 sasi candhake, kontrak kerjane wis entek. Nanging Ardian ora diwenehi kontrak anyar. Ateges dheweke kena PHK. Nampa pesangon saklaras karo aturane pemerintah. Ardian ora bisa apa-apa, senadyan atine ora trima. Sakwise dilereni Pak Samsul, Ardian nyoba golek pegawean liya, nemoni kanca kancane sing sekirane bisa menehi pituduh. Nanging tetep wae ora entuk kerjoan. Duit pesangon wiwit tipis. Senadyan Ardian durung omah-omah, nanging ora kepenak saben dina lontang-lantung. Apa meneh wis kulino nyambut gawe. Tinimbang langut, ndak ngamen wae. Mbuh pira oleh-olehane, batine Ardian. Kebeneran Ardian duwe gitar akustik standar. Dheweke pancen seneng musik. Arepa wis nekat ngamen. Nanging nalika arep miwiti kok ya rada gojag-gajeg. Wusanane milih papan sing rada adoh karo omahe. Numpak bis kota dhisik lagi mlebu kampung. Ing omah sepisanan sing ditekani, Ardian nampa dhuwit 1.000 rupiah. Blusukan ing kampung kono. Dina kuwi Ardian oleh dhuwit 50.000. Wis kesel lan luwe. Mula Ardian mutusake mulih. Ngamen dina kuwi dianggep cukup. Dina candhake Ardian bali blusukan mlebu kampung. Dina kuwi nasibe apik. Lagi pirang omah wis entuk dhuwit 100.000. Nalika barang ing sangarepe omah cakrik joglo, Ardian kaget jebul kuwi daleme Bu Samsul. Bu Samsul asline pancen saka kampung kono. Dene omah joglo kuwi duweke wong tuane Bu Samsul. Kebeneran aku pancen butuh ketemu di Ardian. Tak kandhani ya, jam tangan sing kok ampirake kae sak temene arep diwenehake Minarni, selingkuhane bapak. Aku matur nuwun, dene Dek Ardian wis nyelametake keluargaku. Dek Ardian ora susah barang. Aku duwe kanca manajer pabrik susu kedele. Gelem to? Upama kowe nyambut gawe ana kono, yen sliramu gelem, aku tak kandha nang dheweke, kandhane Bu Samsul. Ardian sumringah polatane, cutel.